Sowan langkos pisan saking Mojogedang Karanganyar wonten Diajeng Maharani Arisa RS. Ada juga Olan Media Bro. Wilujeng Ayo. siang. Siang. Pun jam 11 ki yo siang. Nek yen wilujeng enjang ki kira-kira jam 09.00 jam 10. Wilujeng enjang dungkap siang. Wilujeng siang Mas Nugroho. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Suwan malih wiwit kelawa dalu dugi siang kalenggahan wong ayu. Betul. Sowan wontenipun Bapak Sumarti Ibu Siam strip Buyanti. Menika mapan ing Sambeng Rejo Karajo Kerjo Karanganyar. Uluk salam langkung rumiyin. Saderipun wilujeng siang Pak Bu. Wilujeng lelenggahan kanthi skeca. Menika besan saking Jenawi nggih Pak? Keng pundi Pak? Niki sing Oh sing kang Jenawi mriki. Mriki keng pundi Pak? Keng griya. Keng griya. Aku awan iki yo bungah banget no. Lah piye? Ketemu saudara kembar saya. Sinten? Lho nggih. Oh kuwi ta. Walah. Iki awan iki termasuk cerita niki acara tali kasih. Saudara lama yang tak pernah jumpa terus melayu rono. Saudara kembar. Nggih, menika mliginipun saking keluarga Ageng Jenawi mbok bilih wonten ingkang kepareng derek ngregengaken monggo Bapak Ibu. Nggih. Nggih. Mbok bilih wonten Iya, Bapak saking keluarga Ageng Jenawi derek dono sewanten masipun. Mbok bilih wonten Bapak. Nggih. Mengkiri. Nyadong dawuh. Enten Pak, monggo. Enten apa mboten? Monggo Mas, monggo Mas. Dudu. Mbok bilih wonten? Mboten. Nggih. Enten Pak sing wonten wingking? Enten Pak? Mboten. Dereng enten Mas. Ya, Mengko cek yang meniki cek gek hawane mendung ya an. Mendung sing gawe sing sadu-sadu. Dadi penake iki sing alus-alusan riyen. Kene Pak kono. Iki apa? Iya. Anggap bawa ya an. Ya. Kono ya. Nanjakne presiden 1 juta kok. Bayo. 1 juta umat Oh, maksudnya. 1 juta umat. Ramen. Kuwi jajane apa, Dek? Lain je. Yo, Kanggo bawa napa iya, langsung? presiden 1 juta kok ora nggo bawa iya ya. Mingkar mingkorengo kara hak karena karenan marati siwi sinabung ras mining mereh kerata-rata pakar tining ngelmu kang tumrap ing tanah Jawa agama agemi aji
Katur piyambun Bapak Bayan Sutarmin. Ugi piyambun Bapak RW Supomo keparenga nyaket Sri Atmaja pinanganten srianen saperlupun bundut gambaripun mekaten. Sebesar malih katur piyambun Bapak Bayan Sutarmin ugi piyambun Bapak RW Supomo. Ugi tan kantun Bapak RT Waloyo keparenga nyaket Sri Atmaja pinanganten srianen saperlupun bundut gambaripun. Monggo wong ayu. Aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresna ning nyatane sliramu larani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki ora bisa kagedepe yen to weruh sliramu jejer dhewe andum tresna ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis miliya pilih aku padewe wis miliya dadi bojoku bojone bola bali mung gawe geleng rasa tresna sliramu ora bisa jaga wis miliya sayangku padewe wis miliya dadi bojoku bojone bola bali mung gawe geleng rasa tresna alas sliramu ora bisa njaga sing tak suwun mugi paringono eling marang sliramu tansah sumandhing ayam tentrem pangajap rina lan wengi bola bali bojo ati Sembah nuwun Jen Matur sembah nuwun, Maharani. Mas Nugroho. Katuraken kanthi loro Loro ati. ati-ati. Loro ati-ati. Iya kan arek loro ati loro. Sowan sanipun saking D Ayu Maharani wonten D Ayu Siska A. Kepareng sowan Arista RS ugi Olan Media Bro. Kasih dapat yang kau lakukan,
terus kok ya mung saidik ta ya. Selamat siang, Mas. Selamat siang, wilujeng siang di Ayu Siska. Ora kaya awane iki ya ono Piye, Siska A, Siska B. Iya, lebihan mbokku mbimboke kuwi janjian. Oh, koncone ngono to? Heeh, jenenge kudu Siska ngono ya. Halo, salam Bang Ayu. Nggih. Sedherengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Waalaikumsalam Ibu, warahmatullahi Mas, wabarakatuh. Mbak. Wilujeng siang, wilujeng lelenggahan, wilujeng midhangetaken sarengan kanca-kanca apa, Mas? Arista. Music. Arista, pimpinane sapa? Mas Agung. Wonge sing endi? Sing kuwi. Kuwi sing cilik kuwi. Oh, sing cilik kuwi. Iki adoh banget mergane. Piye, Mas? Saka Jogja. Oh, jujuk saja. Glunding teko. Omahmu kene, Ogo. Aku lali, Ogo. Lah nek sliramu pengen njaluk uyup kon kacang ya lho. Sliramu pampir ya. Engko. Aku mbok kon mampir ora, Gong? Mampir. Liver sampeyan jembangan suasana pertama kata ben ngerapi Pasugoto saipun monggo gati. Nyanyi, Mas. Nyanyi. Nyanyi. Saiki. Langsung po Yo sik to yo ben panas sik wong yo nembe dahat. mijil 6 wajibipun. Pelok 6. Oke. Aduh sayang jebule mblenjani janji ora maton eman wong ayuru pani eman wong ayuru pani. Makasih. Kecapetan bisa den tepi aku mengeteni besok yen ketemu Gong. Gampang ae. Ingkang bagen Wiyung ya, Mas. puyung ya sing penting jumbuh karo larase. Apa mergo sliramu lagi nandang uyung? Oh gak sih jane. Ya jumbuhke laraske ya gak apa-apa. Iki mlebu ngarep apa mlebu mburi iki? Menak ngarep kok mburi. Geng. Coba. Manut aku ya manut sing nyanyi kok ya. Menak kok mburi kok ngarep. Ngarep. Oh penak kok ngarep ya. Oh iya. Hus. Maksudnya iki sing buka iki Oh alah. penyanyine ngono lho. Ayo, ayo. Ya. Kacange sewan. Aku meh mengoi. Oh kacangnya nih Mas Agung. Oh gak. Sida apa ora? Iya, Nah, aku iya, mutung iya. lho iki. Ayo. Mengkudu waro weteng ati doga sumo ayu apa ra renya sawangan iki awakku sing lemu pas ya pas. Pas.
isih nom-nom. Isih bocah kabeh. Tuwek sithik pateni. Ojo, suwek sithik dondomi. Khusus awan iki Mas. Iya. Sliramu tak celuk sayang. Lah mergane apa? Mergane bojoku renek. Ndi? Wo sing ngedram. Oh sing ngedram. Mas Kiki. Oh iya iya. Berarti seliramu selerane sing gede-gede ngene. Gede-gede, tur dhuwur. Iya iya iya. Iya iya nggih nggih nggih. Nggih. Iya. Aku iki. Iya. Dadaku semua Sinarengan Arista Musik Makarya sinarengan ARS Audio Holland Media Pro Production. lebok nih Mas. Larane lara ora kaya wong kang nandang boyo mangan ras doyan rajena dolan ning omah bingung monggo diajeng Siska. Kelompok muda leganono nggonku nandang brono witeng pari timen mari nggonku lara ati aduh nyawa Semangat. Oh, mergane iki tanggane Oh, kira-kira rasa do ngarep-ngarep amplope. Ya Mas Agung ya. Nggih. Heeh. Engko bare jam 7 ya, Go. Bare jam 7. Pokoke gandeng ning tanggane Mas Agung aja ngarep-ngarep amplope, sing penting Duite. isine. Mangga. Lebok nih ya, Mas. Hmm. Dadaku semua rasa apa pancintiku mbok balung jangan
Sembah nuwun diajeng Siskapun maturaken kanthi langgam jawi wonten Wuyung